Mbak Tatin tanggung jawab. Omongane do ting jlebung ora karo-karuan. Ya ora usah ngono kuwi. Wis tak Kaya cepet terus. apa? Ben aku arep mayang dera tarati. Ndasmu ra ketok. Dasmu. Mustaka maksudene. Pak Sena, Ngapa? ndasmu ra ketok. Bingkem Elisa iki ora dinahi sinden sing galak ndak ora. Ayo Tin. Ya. Ho. Ki the mother of sinden galak. Ya. Wes paniyo kowe. Kuwi sinden lengene ditatu kala jengking. Lagi sak gentakan kaki we geber gemuruh medeni tenane. Diam. Kowe nek jalan ngono wis gempa sakmene iki. Iya. Ning kono wae aja bergerak. Engko nek gempa piye? Iki mau ya ana gempa ketok ya. Lah iya coba meneh. Emoh. Aja kowe wani dikabruk tenan. Medeni iki. Kabruk kaya pitik. Ayo kuwi nek mbane iki pitik lagi ngendoki nganu ngeremi kae. Iya. Mesti jegrak wulune. Jegrak wulune. Ya ora ming pitik sing jegrak wulune. Apa? Ya menungso ya sok jegrak to. Aku ora ngerti nek kaya ngono kuwi aku. Apa ngono apa, Mbak? Apa sing jegrak? Rasa diajari. Menungso. Tatin iki senengane marahi sing ora-ora kok ya. Ora ana wulu menungso kok jegraki ora ana. Ya tak takon lho, nek jenengan nek liwat dalan wedi ngono kae. Liwat dalan angker terus wedi kan kene do jegrak. Kae gitoke sing. Lah ya wulune sing cilik-cilik iki do jegrakno lho. Ya ning ora kabeh. Jegrak ki piye to? Jegrak ngadeg. Wulune ngadeg. Wuluhe duwe sikil. Duwe. Terus mlaku dhewe. Piye kuwi nek berarti malah bingung kowe ora. Aku mulane heeh wae. Jegrak. Soale iki ngoyak terus nek ora ngerti iki. Ya kudu wis omong ora jelas kok. Kok nek diblasoke bertanggung jawabku sebagai S2 piye? Malu lah. Malu. Ya salah S2 kok goblok. Dudu goblok, durung reti. Makane takon. Ya kuwi sama dengan meh padha. Oh padha ya, durung reti goblok ya. Ora ya beda. Ora ana wong goblok di dunia ini. Kabeh pinter padake. Pinter meng urung ketok. Durung ketok. Piye maksudene? Kowe iki ya pinter ngonek-ngonekke. Ya pinter. Mas Kaswan iki ya pinter mengelabui orang. Ngono kuwi ana kebercerdasan tuh sendiri-sendiri. Labi sapa bojone? Sapa kuwi? Ki Keswan iki lho. Oh. Ki genjek. Kok ki genjek padake genjek iki babi ya. Iya. Udu genjek iki bagus. Iki dadi bagus. Oh ki bagus ki genjek. Ki anggere engko ngelok aku genjek tak ajar. Lah iya kan kowe genjek banget. Ngono lho, kudu bangga. Aja percaya karo cangkeme Tatin. Genjek iki anak babi. Anak babi. Genjek. Care bagus. Oh ya. Arep nembang apa Tin? Apa sah? Nah iki pamundutan ya ono. Ya. Apa pamundutan. Oh ya pamundutan. Sesideman. Sesideman. Bawa. Nggih. Iso ora iki tak takoni sesideman iso ora? Kula? Heeh. Iso. Iso ya ditembangke. Ayo, kowe lagi sadar to, Sa? Budek. Gayane iki gleleng banget ning budek. Budek gundulmu ki. Ayo takon sitik-sitik, he? Nek sing ora jelas kae dalange. Ora jelas apa aku lek omong jelas kok kowe iki sing ora jelas ora. Lah piye jejel? Sesideman tetembangke. Nganggo bawa. Sing apik. Apal ora? Nek ora apal lagi. Apa kowe do? Nek ora apal takono aku. Piye jejel omong apa kuwi? Nek baleni Pak, ra krungu iki cah gleleng banget. Jejel kuwi lho, jejel kowe. Budek. Aku budek terus jajal kowe nek krungu. Oh iya. Rungokno. Coba Pak. Elisa. Gula. Aduh. Sesideman iso ora aku? Saged. Oh, bawane ya iso. Saged. Lancar. Lancar. Ayo meng ngono kuwi lek aku omong mau. Nah.
Jaluk kiwa apa tengen, Jaluk kiwa apa tengen? Tengah. Kiwa apa tengen? Tangane mung kiwa ora tengen, ra ono sing tengah, Pak. Mbok menawa ana. Tak kaya Bathara Guru. Tatin ayo gawe diwiwiti. Nggih. Sesi Deman. Nganggo dibawani lho. Nggih. Wes kira. Heh. Kowe arep melu budhek piye? Ora aku jelaske. Oh. Lah aja lungguh, lah kamu bintang tamu kok lungguh. Kan gantian kami yang kerja. Duwite akeh kowe kok. Ngapusi dalange ki. Ngapusi, Duite jarene akeh aku. Tapi sing 50% ini mlebu nggone kasih dalange dhewe. Lah kowe ora ngerti nek 50%. makelar ngerti ora? Makelar, makelar apa? Makelar sinden. Makelar sinden ngerti aku ra apa ning aku cen ikhlas kok. Kula dalange sugih ta? Sugih. Bar iki kan pendopone tambah siji meneh. Kowe iki domong apa e kowe? Wong direwangi dipayokke ngene kok mesti suga-suge ora. Iya, iya. Ayo Tin, ganti wiwiti. Nggih. Anu sesi Deman. Nggih. Ngomong iki yo. Nggih. Si sedeman sing lancar. Lho, krungu aku wae krungu kok hahe-hahe. Sing lancar ngono ta? Iya. Nek didelok ayu ya sa. Oh, ketoke ayu gelek bodhek. Ra masuk. Jo. Ra apa-apa dalange ora Lisa klop. Bodhek. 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 Kalau Anda masuk angin, minumlah bodhek. Bodrek, wow. Bodrek. Dudu bodhek. Aku budhek ora apa-apa ning dalange bosok. Ya ora wae kok ya Lah ya ngopo. ngono. Bodrek kok bodhek. Bodhek. Yo, Yo, nanti. sesi Deman. Wiwitane. Suarane yo apik. Pek. Krungu Apik. Krungu ya nek jelas ki krungu. Apik dudu pek tok. Apik. Dudu pek tok. Iki yo edian. Lah mau ngomongnya apik, Mbak Tatin ngomongnya P, berarti sudah ada kesalahan di situ kurang huruf A. Oh. Tak betulin, dia kan agak bodek. Aku menggarisbawahi lho, biasanya iki nek menekankan. Iya. Ngono kuwi nek apik ya pik, Oh, nek apik nek P. jeruk ya jer ngono. Jorok. Wong keri-kerine. Apik. Apik. Iya, ngono kuwi lho. Gusti paring ana pangapura kagem sinden kula. Kok malah doa Sami ya? emut dhateng margi ingkang leres. Kok malah doa apa ya, Pak? Ae sing marai cangkeme elek kae. Aku lho. Cangkemmu elek piye to, Mbak? Lah iya nek apik kan pik. Pik. Nek jeruk ya jer. Rok. Kok jer? Kan nemburine. Lah iya nek aku rawani kuwi. Soalnya artinya beda apa? Teko adalah. Soalnya kenapa? Oh, aku ora melu aku. Batesi. Ngapa iki? Berarti sing tanggung jawab dudu Pak Seno, Mbak Tatin tanggung jawab. Omongane do ting jlebung ora karo-karuan. Ya ora usah ngono kuwi. Wis tak Kaya cepet arep terus. ngopo. Kan aku arep mayang dera tarati. Ndasmu ra ketok. Dasmu. Mustaka maksudene. Pak Sena, Ngapa? ndasmu ra ketok. Ketok wae. Alah biasane karem jeruke kon nerangke kuwi ora iso. Wis iki gak nembang. Nembang sang. Anderek sang pekik. Lanjutane. Oh iya. Anderek sang pekik. Pekik. Yo pekik. Anderek sang pekik. Eno Pria bagus kang olah budaya
Sowan menyang kota gedhe. Ayo sa. Ngopo? Paronan. Ngopo paronan? Ya ora apa-apa. Lah kowe nyinden sewengi ngopo? Lah ya kan iki tak jak paronan, ngono lho. Paronan berarti duitmu kok diparo. Lah aku urung oleh. Durung oleh ya sesuk-esuk. Ya kan akeh kowe. Nah masuk ini. Wis aku kan kok duitmu kok aku lho. Ngapa? Geser. Bendera terus kok kaya ana kirek suara. Apa ngawur suarane dalange kok suara kirek lho. Ngapunten. Lucu lho lah kowe tak Ngapunten, pangapunten. tak untali orang-orang kaget. Duh, mati. Pemondok kaget. Dene orang-orang wedi kowe. Mbah, bawon to. Karo demit ra wedi orang-orang kok wedi. Hi. Urung-urung. Arep tok nggo mancing ora? Slendang. Lanjute. Kok meng siji? Lah Rasido mau guyu Slendang. Berarti lanjute, baris lanjute meneh. Pak Gatot iki lho. Slendang kuning Kang Sangking. kang saking wukir Swara kurang pramono ning wasis ngungrum. Sa. Apa? Atine ketoke ayu ngene ning wong iki nek ning kutha iki ketoke kaya kurang pergaulan. Mergane Kenapa? Tahu tak jak ning Jakarta numpak bis tingkat kae lho. Oh ya. Tak kon ning dhuwur ki bali medun. Mboten mawon Pak kula mboten. Lah ngopo? Dhuwur mboten nonton sopire. Sopire nang isor. iya aku kan ora ngerti lah ngerti-ngerti me dijak munggah lah iki supire ndi Pak aku ra nang medun wae cerak Pak sopir aku ngono sebelane supire nang isor Yo ning isor, kok ning dhuwur. kan aku kagak tahu Ya sesuk tak kancani wis sakake. Kowe ning mall tau durung? nol Ning mall, heeh. ya tahu ning pisan pindho Pisan-pisan, mung pisan. Mesake lah dalange kae iki. dalange ora tahu kok ning mall ae Dalange ya ora tau ning mall. Ra, tekan. Walah gayane sok parlente bulane ora tau ning mall. Parlente iki apa? Ya sok keren ngono lho. Oh, aku ora tau. Milenial. Aku wonge merakyat kok. Balah. Dolan ya ning angkringan. Ya. Apa ning mall? Angkringan entek lawe ewu njajake wong 45. Wis do seneng kabeh wisan. Neng mall entek atusan ewu njajake wong loro. Wis atine ora seneng. Kamu tuh pencitraan. Neng angkringane ngetokke dit 100.000. Nggo do maem sak tutuke ngono wae nang dalan wis makasih bos. Sing disembah-sembah karo wong 1000 ya, Pak. Heeh. mula tambah sugih ya Ya sak karepku. ning angkringan Wanine jajake ning angkringan ya. Srawung ki ora kudu ning nggon apik. Srawung ki ning nggon sing merakyat malah justru srawunge oke. Bener. Nang mall marah larang. Iya. Larang tapi tukonane taksi London. Alah, tukune pitmu nek encen kowe golek sing murah golek ning Klitian. Sing second tukonane taksi London. Walah. Gleleng yoan padha wae. Kowe iki do nembang kowe apik kok dadak do cerewet iki ngapa to? Yo. Anggung marang bendara Dyah Sulistya
jejer ngincangake ale. Pak, sesuk boncengke Mbak Tatin nganggo taksi London. Ben ngetril ngene iki lho. Ya ora. Numpak kowe bonceng Pak Seno, engko Pak Seno numpak ngetril numpake. Iso munggah ngene sih. Maneman pitku kok. Pit luar negeri menggo boncengke Tatin. Lah karepe Tatin iki seprene iki nek ngepite wis gila kok. Kaisa. Oh iya kowe tau tuku pit federal dijajal bareng medun sedele ilang. Nendi bareng mlaku tiba klothak wae iki apa? Yo. Kaisa ya. Wis rasa tok gagas. Arep ndelok aku. Rasa ayo Kowe nek ngepit ilang. Terus tresnase. Terus yo. Terus tresno sesideman. Penonton streaming puluhan ribu iso lho iso kowe viral wong loro malah dadi bintang tamu. Bintang tamune Mbak Elisa sama Bu Tatin mawon. Iya. Ya sesuk dinae nomor telepon dhewe ya aja lewat Pak Seno. Kok ndak rugi awak dhewe ratuku sekebaya. Kalau kae nek graji ora guru nganggo graji, nganggo sinso. Sinso. Sing anu uwet kae lho. Oh sing gede banget kae. Ra krungu aku kuping war tak curek isik. Budek berarti. Ra wae. Wae. Ra budek iki kowe. Aku ya ora budek kok. Nek kowe kuwi. Rak. Oh jelas kok budek nek kowe. Oh, ora ya, Sa. Oh sing iki. Nah. Wah, mari. Yo. Urip ana